Mahargya Suta hami waha siwinipun ingkang dahat kinasih ing mangka pratamu boten dangu malih pahargyan daya tumuli kawiwitan kula minangka pengendali wara juru panatawara daya hambuka wiwaraning suka dwaraning kandha murih para ingkang samya kabuka ing nama sageta lebda ing karya sembada ing samudayanipun. Dumateng sedaya para tamu kakung putri ing sampun jumrung karsa rawuh kala ngaturaken wilujeng rawuh sekeca lenggah kanthi samardikaning kayun. Wandene para tamu kakung putri ing katemben lumaksana wonten madyaning marga ingkang kepareng tumuju sasana pahargyan dalemipun Bapak Nurdi Buku Nasri monggo nun kepareng daya nyamata kenanggo panjing sasana pawiwahan inggih karana boten dangu malih tumapaing gati
biwadaning kaki temanten daya tumuli kawiwitan. Wandene kula minangka pengendali wara juru panata wara taruna saking Wali Kukun ingkang insyaallah badhe makar sarengan kalian juru hias penganten paniti busana pangrengga busana Ibu Ayu Kusuma Wardani ingkang mijil saking Rambe saking Queen Wedding Organizer mijil saking Rambe jangkep audio syuting mawa foto pun sengkuyung audio sound system jangkep Abiyakto sound system. Wonten kalengga menika ugi pun manem bromo para kadang-kadang Sinoman Sinowati saking paguyuban Sinoman Samapta ing Gati ingkang dipun pangarasani Bapak Agus pangke ugi kepareng derek manem bromo tumapa ing Gati dauping temanten kekalih. Sepisan mari depa para tamu kakung putri kalang ngaturaken wilujeng rawuh sekeca lenggah kanthi samardikaning kayon seksamaning budi miwakarsa berkah pangestu sami mugi katumrapna dhateng kasing temanten ingkang kepareng binanduling agrami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan miwa kasantosan tetepa sumanding kajiwalan kasariro tumandu ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kala nuwun para pinisepuh para pepundhen ingkang tuwa bekdarma para nayaganing negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuwa wicaksana. Boten katalumpen sedaya para alim wa ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning Ilahi babar pisan minangka panuntuning kiblating panembah dhateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten. Purwa widodara hayuning atur kanthi ngenepaken raos ngendhengaken poncondriya monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yulan sedaya para adis kaliyan sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning Ponanggangga sinawung manungku puja miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siang kalodhangan menika panjenengan sami duh para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapa ing gati biwadaning sang pangantian kekalih. Boten katalumpen para tamu selawat miwah salam tetep kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi delahan mangke amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginuga saking prentoling manah miwah binuka saking sedyaning nawa
Parikedah kula pun taruna kang mijus king wali kukun cumantaka babar pisan minangka pengendali wara juru panatawara marak ngabiyantara tinimbalan king Kesdi Menggugati pepundhen kula Bapak Nurdi miwah Ibu Gunasri ciptaning kayun Dewi Pratamu Bapak Nurdi miwah kang garwa kepareng tepi darwaning asepuh marga siwinipun ingkang dahat kinasih Seno Ngasmodiah Ayu Lela Viranita ingkang nedya kajatu krama dhaup kaliyan jejaka kang pinilih Seno Ngasmo Bagus Aldi Perdana Putra Jalu Tanoyo Bapak Heri Triyono miwah Ibu Evi Susanti mijil saking Madiun Jawi Wetan. Para-para ingkang miniji ngayu makarti nawung krida sepisan pujangganing payiwahan kasairupyanipun Mbah Kliwon utawi Eyang Kliwon waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an bangke kasaira Bapak Istamar pasrah panggulawan tasulipun kadang pisan kasaira Bapak Ponco Winarno katampi ngiras pantes nglantasaken pangayu bagya kasaira Bapak Suhardi wandene semburwur wonten kalenggah menika kanthi pungkasi hastungkara waosan doa kasaira panjenenganipun Bapak Rohmat. Para tamu pahargyan kalenggah menika pun sengkuyung para kadang-kadang saking paguyuban Sinoman Samapta Gati ingkang dipun pangarasani Bapak Agus. Pekaten do para tamu para ingkang makarti nawung krida sampun kepareng katur ewasana sekeca lenggah kanthi samardikaning kayun seksamaning budi miwah karsa ngantos rampunging gati nuwun kala nuwun. Sono wis dangunggen nira guling aja turu sore kaki Pak Nurdi sekalian garwa manjing panti pambusana temanten putri Pak Nurdi sandang kelawan pangan yo iku bagianipun wong melek sabarna rimo
pahargyan duh para tamu monggo biasa kula dherekaken maos basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggah menika mangke Purwa Madya Wusana kaleksanan kasembadan lulus sekolah tanpa nggih pambengan sekara-kara. Amin. Allahumma amin. Dumateng Ibu Ayu Kusumarwardani monggo nun sekaring kedaton kaapit Rama Ibu kekalih kairing dumatalang pati jengkar saking wadaning panti pabusanen panjing Puraya Agung lamun Totinandra katon mijil wigaring tias. Rembulan wis ngayom ing gegono istisonyo Rob Ketawang wijil wigaring tias tembang wijil kang sinanggit dening para wali kagem siar Islam natkala rumuhun natkala semanten milahi saking tembang Mas Kumambang lajeng mijil lajeng kinanti ngantos pungkasaning tembang wonten 11 tembang pocong utawi pocong menika hakikatipun tiyang gesang lair wonten ing Arcapada tumurun wonten ing Arcapada wangsul malih balik ten alam roh kanthi dipun pocong menawi ngrungkepi agami Islam menika hakikatipun ngaten mila dipun sanggit dening para wali kagem siar Islam natkala semanten ombak ing jaman rame kageman Bromo temanten putri tembang mijil ngengketaken dateng anak turun kita aja lali karo budayane dhewe cemlorot yayah sesotya coplok saking madyaning ngembanan batobat ayune ora ana kemungkuli dasar wanodya galak ulat raga karo naga nasganes merak ati mbombrong saya mencorong besengut tambah patut yen nesu malah tambah ayu apa maneh yen nangis batobat wong manis niku nek nesu malah tambah manis niku wong ayu ki nek nesu tambah ayu beda karo bojoku nek nesu njeblemblek rekmo kang ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir kinarya konang tunduk pentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane nduk inggih Rama dina iki dadi kasunyatan yo nduk bapak lan ibumu bakal kepiwajib ing wong tuwa kanggo sira yo nggir Lela inggih Rama mula kenepno rasamu paning napa candriamu aja tumpang suh jroning pikirmu muga wayu judhe sajiwa kanggo kuwi stoaken dawuh dene semono uga ibune piye pakne mumpung sineksenan aji sepuh pini sepuh kenepno rasamu uga aja tumpang suh jroning nalani dina iki awake bakal kepiwajibe wong tuwa kanggo anakmu ya kuwi Lela Firanita iya ya pakne dono anak wis lungguh ana madyaning Puraya Agung kaya ana praptaning Warara lan Jejaka putri Domas Talangpati minangka jejering Pagrayu lan Pager Bagus ngestakaken dawuh Bapak Nurdi menika kula ngaturaken uga rabe jangkep kagem manem Rama
tumapaking panjing temanten mangke monggo kula aturi nampi Bapak Nurdi lan ugi penjanipun Ibu Gunasri kene Waloro tak tampa sarasarana kanggo maharga dhauping anakku muga-muga ayu jodoh tetepo sajiwa kanggo aku anakku sirna godha pangrencana nemu bejo sagara putra lumintu besok temekan putu Waroro lan Jejaka iya Pak umur apik ditampani iya Pak kanggo sarasana gelak lakune anakku lanang ora ge tumulih tampanono iki iso adem dawa Bapak Nurdi yen to derbi yen to derbe tekad aja minggrang-minggring kembar mayang sakembaran kayu klepu Dewandaru morage tumuli tampanana Warara kanggo sarasarana mahargya dhauping anakku mustahaken dawuh Bapak Nurdi kula namung nderek dhateng panjenengan ya mong welingku kembar mayang kireksan sing ati-ati aja nganti ana rusake kembar mayang nek nganti cilik ana rusake kembar mayang ndak elokke dosa kang sira sandang manggala yudha dawuh Bapak Nurdi tampanana kembar mayang iki banjur werdekno yen rampung laju manjing pangrantune anakku lanang kang mijil saka Madiun jangkep kadang pisan ndak wisuda ana ing dina iki werdekno apa kang dadi arane kembar mayang iki istuaken dawuh kana wong nderek dhateng panjenengan Bapak Nurdi kembar mayang was alon-alon manggolo belakan lakon anakku lanang yogi temanten kabung istuaken dawuh eko wis ngarani kembar padha mayang iku ayo bune anakmu diapit manjing ana sak ngisor taruh bune iya ya Pak aneng gesek kare jambe renaket ati dadya pepinginan nerek was manten pinaringan berkah rahmating wang winhi sakema bagyo